Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alana min ahli sunnati wal jamaah. Wassalatu wassalamu ala nabiyyi khairil ummah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum ila yaumil qiyamah. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minas syaitanir rajim. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu al-hadith au kama qol amma ba'd. Hadrotal muhtaromin, para alim, para ulama, para kiai linangkung panjenenganipun Bapak Kiai Zaini selaku ketua Batko TPQ lan MBCNU Kecamatan Kemawang. Para kiai lintu ingkang boten waget kawula sebat setunggal moko setunggalipun ingkang tuhu kita mulyakaken. Para pangemban pangambating praja linangkung Bapak Kepala Desa saha sedaya perangkatipun. Pengasuh TPQ Raudhatul Rahmah. Panjenenganipun Bapak Ki Warsito saha sedaya keluarga ageng ustadz lan ustadzahipun. Para bapak ibu wali santri, para sepuh dalah kasepuhan, bapak-bapak, ibu-ibu tamu undangan, kaum muslimin awal muslimat, nahdiyin awan nahdiyat, rahimakumullah. Alhamdulillah, muji syukur kita wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Sonten menika kita waget sareng-sareng ijabatu dakwah. Anggenipun TPQ Raudhatur Rahmah. Ngawontenaken wali matut tasyakur. Mugi-mugi pinanggen kita menika estu mbeta berkah manfaat fidini wa dunya hatal akhirah. Amin Allahumma amin. Para rawuh ingkang kita mulyakaken, Islam mlebet wonten ing tanah Jawa. Niki dipun beto kalian utusanipun Pangeran Murad. Pangeran Murad saking Turki ngutus 11 ulama supados ngislamaken Jawa Dwipa. Zaman biyen dereng enten Jawa ning jenengane Jawa Dwipa. 11 ulama menika salah setunggalipun naminipun Syekh Jamaluddin Kabir. Termasuk nglebetipun wonten nggih menika Maulana Malik Ibrahim. Termasuk malih nggih menika naminipun nggih menika Maulana Maghribi. Termasuk 11 orang nggih menika ingkang dipun sareaken wonten Magelang naminipun sinten Syekh Subakir. Ulama-ulama kala wau mampir wonten ing Aceh. Mula nenteng Aceh wonten kerajaan naminipun Samudra Pasai.
11 ulama ingkang dipun tuju kerajaan paling tuwa wonten ing Jawa nggih menika kerajaan Majapahit. Wekdal niku rajanipun naminipun Raja Brawijaya. Piyambake kagungan garwa asli saking Cempa ingkang sampun mlebet Islam. Begitu mlebet wonten ing Kerajaan Majapahit wonten ibu kotanipun nggih menika Trowulan nek sakniki Mojokerto. Panjenenganipun Syekh Jumadil Syekh Jamaluddin Kabir ditampi kanthi sae. Namung sang raja dereng purun mlebet napa Islam. Namung dipun tampi lan manggen wonten ing Trowulan ngantos dumugi sedanipun akhiripun dipun sareaken wonten mriku ting Trowulan ana makom naminipun Syekh Jamaluddin Kabir cara Jawa Syekh Jumadil Kubro ngutus putrane ken ngislamake tlatah Tuban. Wonten Tuban piyambake seda putra wau naminipun Syekh Ibrahim Asmarakandi. Syekh Ibrahim Asmarakandi kagungan putra naminipun Raden Rahmat dipun utus supados ngislamaken daerah Ampel, daerah pundi Surabaya. Ngedegaken setunggalipun tempat pendidikan kangge santri-santri cara sakniki pondok naminipun Ampel Dinto. Saking terkenali lajeng piyambake kondang naminipun Sunan Ampel. Sunan Ampel kagungan putra nggih menika Sunan Bonang. Sunan Bonang kagungan murid naminipun Sunan Kalijaga. Sunan Kalijaga nyebarke Islam nganggo pendekatan seni lan budaya. Piyambake gawe kesenian naminipun wayang. Diarani wayang maksude wayahe wong sembahyang. Tembange wayang digawe kalian gurunipun Sunan Kalijaga naminipun Sunan Bonang. Sunan Bonang gawe tembang wayang diarani tembang Macapat. Tembang sing nyritakake menungso kit saka wetengan ngantos dumugi luangan. Tembang Macapat dikawiti sing pertama jenane tembang ya kuwi tembang Mas Kumambang. Menungso kapan nang jero wetengan lir kadya emas sing ngambang. Ana kalane lahir wujud menungso, ana kalane sing runtuh nang tengah dalan. Wulan-wulan pertama sing paling rekoso nggih menika ibu. Nek ting mriki ibu napa mbok? Mbok. Yung. Mak. Wulan-wulan pertama sing paling rekoso nggih menika mbok. Linggawa kula njenengan direwangi wahnan ala wahnin saya suwe saya abot. Wulan-wulan pertama direwangi jeleh-jeleh. Mambu lenga wangi jeleh, mambu rokok jeleh, apa meneh mambu lintingan klembak menyantan saya. Umume nek ora hamil sing digolek pelem sing mateng, ning kapan hamil malah golek pelem sing mentah. Ono sing pengin mangan blimbing kecut, ono sing pengin mangan dondong dipangan saisine. Kloloden Pak Kiai. Malah wong gen kula mriku sing lanang tukang mentongi masjid pesen karo sing lanang pakne nek bali saka masjid pentongane dicangking ngerek ge apa to makne aku kok kepengin nglamuti pentongan masjid wah ra karuan iki li nyidam. Patang wulan terus dikapati engko kapan pitung wulan dislameti meneh nek cara mriki diarani ting tingkepan. Diarani tingkep mergo mlentinge wis sak kekep.
Turu ngatang-ngatang ambeganing sesek, turu miring ora kepenak, kapan mengkurep persis kaya timbangan rekoso. Mulak nen kula ngarani wong lanang karo wong wedok, tetep rasa wong wedok. Wong wedok nggawa barang 9 bulan 10 dina hurung tau digletakke. Kira-kira nek bapak-bapak kuat, Pak. 9 bulan 10 dina nalika nglahirke punang jabang bayi, direwangi tohpati, lupute ora diparingi slamet, mongko wong wedok mau iso ketekanan pati. Mulak nen wong wedok mati nalika nglahirke diganjar kaya ganjarane wong kang sedo sahe. Lebar nglahirke cara wong kuno mbiyen ora entuk nekuk sikile, mangan kon kudu anyep-anyepan, tahu sing anyep, tempe sing anyep, ora entuk panas, ora entuk pedes, ora entuk amis-amisan, apa meneh kok iwa-iwaan. Nek iwak tenan ora popo mesake. Bengi turu layap-layap, nek wingine sing digragapi bapakne, saiki sing digragapi anake. Dilalah anake kok masuk angin pilek ora iso sisi, ibu-ibu gelem nyeroti umbel saking irunge bayeke. Nggih napa mboten, Bu? Mulak nen wong sakmene akeh ora usah warna-warna erek bales karo mbokne, perkara siji wae, kapan mboke kula jenengan pilek ora iso sisi, ana sing gelem nyeroti umbele mbokne. So ngasih Pak Kiai ngoten. Bapakne sing biyen putih resik nalika jaman bujange, begitu golekke nafkah anak lan bojone, direwangi Bu Rohmah cul nang tanggane, seko kaduan gegere kilong-kilong kaya pengilon mergo godres kringete. Mriki wonten napa mboten? Ono sing boro tekan Jogja, ono sing boro tekan Jakarta, do dadi pegawai bank. Napa? Bangunan kesenengan wae. Ono sing ket mbiyen mula ora mundak pangkate anane ming dadi jeksa. Ajek rekoso. Ono sing dadi angkatan laut alias tukang mangguli singon laut glondong. Onten mriki okata sing akeh do dadi TNI AD tani angkatan duran, kaya ngono dilakoni karo bapakne, ora ana liya pengin priso anak dadi anak sing mulya dunya lan akhirat. Endi kapan wong tua mangan enak mesti kelingan karo anak, ning anak mangan enak ora tau kelingan karo wong omahe. Ngono ya jejer karo wong tuane, udan rimes-rimes teng krenuk karo bojone gek goreng bakwan, wong tuane krungu lesrang-sreng ditunggu sak untara kok ora teko-teko jebul sing teko ming am. Mriki onten napa mboten? Wonge do teko apa ora? Apa menehi ibu-ibu kapan duwe panganan enak disinggahke gawe anak? Buktine kapan dundang nang pengajian, dundang nang ngantenan kok entuk kerdusan, beda karo bapak-bapak. Nek bapak-bapak entuk kerdusan isine lemper langsung mak legender. Apa meneh kok ming kelase ager lunyu tanpa dimamah. Buka meneh ana tape ketan langsung didahar, keporo nek ora isin karo panitia erek dilamuti sak godhonge. Ning nek ibu-ibu dundang nang pengajian, dundang nang ngantenan kok entuk kerdusan, erek didahar kelingan karo anak. Buka meneh ana ager-ager kelingan anak wedoke. Sing terakhir erek ndahar tapi ketan anak ragil pesen, mak kondur pengajian kula dibetakke.
akhire rampung le pengajian, rampung le kondangan, kerduse ditutup, lebar kuwi terus lebokake. Kok wasis jebule wong kene. Mula nen percuma piantun. Mriki niki pundi? Jambon nganakake zaroh tekan Banten, nganakake zaroh tekan Madura, ning wong tua sing sumare nang desane, wong tua sing ijeh meger-meger, ora tau ditungakke, ora tau dibekteni, maka tidak akan mulia anak yang tidak berbakti pada orang tuanya. Betul? Kecah cilik-cilik kudu krungu. Ridhollah fi ridhol waliden, ridane Gusti Allah digantungke maring ridane wong. Ora bakal anak mulya selagi ora duwe tata krama karo wong tuwa. Ora bakal anak mukti selagi ora gelem bekti maring wong tuwa. Apa meneh kapan kok wong tuane wis sedo, nek nanggone dina utawa malam Jumat nganakke birul waliden bareng, ndongake bareng, ibu-ibu nganakake yasi. Wonten yasinan napa mboten, Bu? Bapak-bapak nganakake tahli minangka birul waliden bekti dateng tiyang sepah. Langkung-langkung menawi wulanipun wulan ruah, ruah saking kalimat arwah, arwah maknane pirang-pirang nyawa ditungakke bareng, nek cara jambon diarani nya nya tasionten Pak. Ming sayang nyadrane wong jambon saiki beda karo wong biyen. Nek wong biyen nyadran kudu ana ketane. Sakniki tasih wonten napa mboten? Tasih wonten ketane. Ketan saking kalimat kot an maknane pepesten, pepestene wong urip ya kuwi rek ketekanan sing jenengane pati. Mula nenek mangan ketan kelingan rek mati, daripada kelingan mati ketane angur suguh ke tamune, sing mati men tamune. Panganan nyadran sing nomor loro ya kuwi pisang gedang. Tapi ora sembarangan pisang, kapan nyadran pisange pisang napa? Kok ana sing muni kluthuk mau? Pisange pisang raja. Raja saking kalimat rojak, rojak maknane ya kuwi pengarep-arep. Apa sing diarep-arep wong mati? Wong mati ngarep-arep sing jenengane apem. Napa, Bu? Tasih wonten apeme? Apem saking kalimat afwan, gandeng ilate wong Jawa, erek muni afwan angel, akhirin yuk dadi apem. Apa maknane afwan? Maknane afwan ya kuwi pangapura. Saking sinten pangapurane? Dilambangke meneh nganggo kolak, kolak saking kalimat kholik, kholik maknane dat sing nitahake. Sinten ingkang nitahaken? Ya kuwi Allah Subhanahu wa ta'ala. Nek ngono filosofine wong nyadran, uwong kuwi mesti rek ketekanan pati. Nek wis mati jeh duwe pengarep arep, sing diarep-arep rupane napa? Kok apa meneh pangapura? Seko sapa? Allah Subhanahu wa ta'ala. Nek ngoten nyadran iku sae napa sae? Awon napa sae? Sepidah male sae napa awon? Endi Pak kaume? Diangkatake, diterusake. Yaman saiki ana sing ngomong yang namanya nyadran itu musyrik, yang namanya nyadran itu bid'ah, mana dalilnya? Jenengan ora usah kuwatir. Semua tradisine para wali, semua tradisine para ulama zaman biyen,
tradisine NU mesti ono argumentasine, baik itu Quran ataupun hadis. Pundi Pak Kiai, Qurane sing dawuhake ndungake wong mati, Allah ngendika. Walladzina ja'u mim ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Sing kono ka muni luweh ngendhek-ndhek. Wirawiri wae konsentrasine dadi terganggu nggih Bu nggih. Walladzina ja'u kolongane wong akeh sing padha teka saka wong muhajirin yaquluna padha ngendika ling ngendika pripun robbana ighfir lana Gusti kula nyuwun dipun ngapura dosa kula wali ikhwanina lan dosa sanak sedulur kula alladzina sabaquna bil iman nggih menika tiyang ingkang sampun sedo kanthi beto i ndungake wong mati sing duweni iman didhawuhke nang Al-Qur. Nek ngono nyadran mantep napa mantep? Ngekholi mantep napa mantep? Tahlilan mantep napa mantep, Bu? Pun terusake. Siji tembangi Mas Kumambang. Tembang sing nomor loro jenane tembang ya kuwi tembang mijil. Mijil maknane saking lahir, lahir tegese metu saka guwa garbaning ibu. Nalika lahir bapakne sunnah kon ngadani kuping tengene, kon ngomati kuping kiwane. Lebar dadani karo dikomati, cara wong jambon biyen tambah karo diga. Tasi wonten, Bu? Erek digeblak ora popo, Jawa do digawa, Arab do digarap, ning sarate ling geblak ojo keseron. Nek ling geblak keseron ndak dadi wong sing budek ning kagetan. Ana wong budek kagetan? Nek tanggane tuku apa-apa krungu, tanggane duwe masalah apa-apa ngerti, ning esuk gasi ana swara assalatu khairum minan naum ya mengulet karo benekake mriki onten napa mboten wonge do teko apa ora ya teko mbok mena mbiyen ling geblak rada keseran. Dina kaping pitu wong tuane duwe kewajiban dateng anak, apa kewajiban pertama? Ayuh sina ismahu, wong tuwa kudu jenengi anak nganggo jenengan sing apik. Pripun Pak Kiai jenengan sing apik niku? Ma ubida wa ma humida. Apa-apa sing dikawiti nganggo Abdun utawa dikawiti nganggo Muhammad. Nek Abdun dimudhofke asmane Allah sing 99, nek Muhammad digandeng jenengane para nabi lan rasul. Ana Muhammad Ismail, Muhammad Ibrahim, Muhammad Yusuf, sing apik meneh Muhammad Furqan apik. Ngalem dhewe. Pak Kiai, kula nek cara Arab niku samar nek kliru. Terus piye Kang? Panci nek cara nganggo Arab samar nek kliru. Anake dijenengi sapa yu? Kula jenengi Tony, Pak Kiai kumplite sapa? Syaitoni. Iblis kuwi. Ora iso nganggo cara Arab ya nganggo cara Jawa ora apa-apa. Sing penting jeneng kudu mengku donga, mengku kekarepane wong tuwa. Kang anake jenis sapa Kang? Kula jenenge Suroso Pak Kiai. Ah kok Suroso nggih anak kula niku wulan lahir wulan Suro tanggali sedo. Pak Suroso lak tanggal sedoso. Takoni nek ora percaya. Yu anake jenenge sapa? Yu kula jenenge Siti Wakinah Pak Kiai.
kok Siti Wagina enggih anak kula niku lahir dina wage karepe kula men uriping genah. Alhamdulillah. Ora apa-apa. Ning aja waton jenengi gandeng wong tuane senengane sinetron, lahir anak lanang jenengi kaya nang sinetron. Yu anake jenenge sapa? Yu kula jenengi Si Boy Pak Kiai. Masyaallah. Siji jenengi dateng anak. Nanggone dina kaping 7 wong tuane uga ketatrapan sunnah. Apa sunae ya kuwi akikah. Napa, Pak? Pripun to akikah niku? Akikah ya kuwi nyembelih wedhus kanggone anak. Nek anake lahir lanang sembelihke wedhus loro, nek anake lahir wedok nyembelih wedhus siji. Pripun dasare Pak Kiai? Allah Rasulullah dawuh, al-hulamu marhunatun bi'aqiqatihi. Bocah kuwi barang gadean tebusane nganggo akikah. Yuk putrane kula njenengan pun ditebus napa dereng, Bu? Pun ditebus napa dereng, Pak? Diakekoi nek anak lanang nyembleh wedhus loro, nyembleh sing lanang, nyembleh wedhus lanang. Nggih, aja nyembleh sing wedok. Angsal mboten nyembleh sing wedok? Ora, ndak bahaya. Yes. Akekoh. Lebar niku ana tembang ingkang kaping 3 naminipun tembang ya kuwi tembang kinanti. Maksude kinanti bocah gek usia balita, bocah gek dienti-enti wong tuane men golek dewasa, men golek akil balek. Nalika usia kinanti sing paling penting adalah peran seorang ibu, al ummahat madrasatul aulad. Ibu dadi sekolahaning anak. Endi kapan ibune kok solihah, arek tukul anak sing solihah. Ibune kok jilbaban, nganggo pakaian sing syariat, anak arek tiru-tiru. Ibune kok boso, anak arek melu napa boso. Kula neruske Pak Zaini wau. Kinten-kinten putrane sami boso napa mboten, Pak? Nek ora berarti kiye ibu-ibu ka ra boso. Yo gelem boso nek dong ana tamu, Pak, nika enten Pak Lurah rawuh golek dipanggihi. Mbasan wis lenggah, Pak, ngersakake ngunjuk napa kula damelaken, mbasan Pak Lurah kundur sing lanang gek takon karo sing wedok, dek iki mau omong karo sapa? Wong biasane ora tahu boso, gelem boso nek dong ana ta. Teng mriki model napa mboten niki? Wis model. Penting pendidikane niku diwarai kalian ibu nalika usia balita. Begitu balita, Kanjeng Nabi dawuh malih tugas sing nomor loro wong tua dateng anak ya kuwi ayu alimal Qur'an ida aqala. Anak dididik maca Al-Qur'an nalika anak wis berakal, wis iso matur, didien nganggih Al-Qur'an. Diwarai huruf hijaiyah, dikawiti warai alif-alipan. Rampung alif-alipan diwarai bak-bakan. Terakhir engko diwarai ya. Kok malah bak-bakan karo yak-yakan barang ke piye to? Tegese huruf hijah, huruf Al-Qur'an. Kenging napa kok Qur'an? Qur'an minangka dadi hudan, dadi pituduh. Cinta dengan anak, bekali anak dengan pituduh rupane Al-Qur'an. Ya ana sing ngomong, Pak, kula niku ajeng didik anak kula maca Quran mboten saged, lira bisa piye, Kang? Kula mangkat nyambut gawe jam 7 esuk, mangkih wangsule jam 7 sonten. Ya ana.
Ning enten malih sing matur, Pak, kula niku ajeng didik anak kula maca Quran mboten saged ra bisa piye, Kang. Kula kejebleng asek sepriki arek mlebu leng dereng nate ngaji Quran. Maca kiyambak mboten saged napa malih kok mulang. Jambon mriki onten napa mboten? Amprukan. Pripun nalika wong tuane ora iso didik putrane maca Quran, mongko kudu dititipke nang guru-guru ngaji, pasrahke nang TPQ, pasrahke nang madin, pasrahke nang pondok-pondok pesantren, termasuk pasrahke dateng Pak Kiai Warsito, lebokke nang napa LPQ Raudhatur Rahmah. Amin Allahumma. Ning nek pasrah sing tenanan, kadang-kadang wong jambon pasrah nang TPQ nang LPQ mriki setahun hurung tau ditakokke, ning basan titip wedhus nang gone tanggane angger pendak lapan dikaroh. Oh nek ngono anak karo wedhus abot wa alhamdulillah innalillah. Pasrah sing tenanan. Pak kiyaine dipasrahi, ditileki, ditunggoni, diteliti sampai di mana perkembangane anak. Aja ming urusane ustad lan ustadae, karena ternyata marai Quran dateng anak sebetulnya adalah tugase, kewajibane wong tua. Tembang sak lajengipun ya kuwi tembang jenengane tembang sinom. Bocah wis mulai nom-noman, bocah wis mulai akil balek, bocah wis mulai angel kandanane, bocah gek golek ijati dirine. Nalika usia sinom, cara ulama kiai mbiyen kudu wis rampung Qur'ane. Ning wong jambon ora patek sabar anak hurung rampung Quran, wis kesusu lirek nukokake ha. Akhire bocah SD wis ngerti SMS-an karo pacare, lagi apa sayangku? Dijawab karo kono, lagi memikirkanmu. Lebar kuwi praktek bahasa Inggris I miss you. HP-ne dambungi dikeloni. Ora marem dolanan SMS, akhire ngerti karo sing jenengane inter. Pirsa internet, Mbah. Telo sing diparut kae gula kae. Kok lemeh. Nek wis ngerti internet, akhire ngerti media sosial. Ana Facebook, ana Twitter, ana Instagram. Onten lari keranggan. Gek kelas loro SMP anak perawan nglebokke foto profil jeneng sak alamate nang gone prostitusi online. Bali sekolah dampiri wong lanang jek nang Bandungan. Bali sekokono kei duit, kei sangu. Wong tuane bangga ora karuan, bocah sak menulis pinteran golek duit. Ning sebulan kemudian kaget kena razia polisi, ternyata anak gek kelas loro SMP profesine wis dadi WT. Na'udhu billahi min gara-gara ha. Mulane diteliti apene anake, apa wae isine, gawe apa gunane, apa manfaate. Dereng tangu, Pak. Biasane kula dundang karo guru ngaji, takmir masjid, pengurus-pengurus NU. Kala-kala 5 bulan yang lalu diundang karo Presiden Jokowi. Nanti diundang Presiden, Pak. Wingi gek mantu kula ya teko nang ngarep dewi, ning ngarep TV. Kenging napa Presiden meminta hadir para ketua-ketua NU? Karena beliau meminta dukungan untuk penegakan hukum mati bagi pengedar nar.
Kenging napa pengedar narkoba kudu dihukum mati mergo setiap dino sing mati gara-gara narkoba jumlahe wong 50. Urung sing stres, urung sing edan, urung sing kehilangan masa depannya jumlahe luwih akeh. Mula nen kapan kok putra kula jenengan pengin slamet saka pergaulan bebas, pengin slamet saka narkoba, pengin slamet saka kriminalitas. Bentengnya adalah LPG, bentengnya adalah TPG, bentengnya adalah pondok-pondok pesan. Mulai mantep ling lebokke nang LPG supaya anak mau dadi anak sing solih lan solihah. Amin Allahumma amin. Lebar niku ana tembang maca pat meneh jenane tembang asmara. Endi kapan tekan asmara ndono bocah senengane ngalamun mangan ora patek enak, awake saya suwe saya kering. Ditakoni wong tuane ngopo to Le, awakmu kok kering? Apa kowe masuk angin apa lara? Mboten, Pak. Nek awak kula niku sehat, ning sakitnya tuh di sini, Pak. Kek ketaman napa niki? Asma. Awan bengi esuk sore sing disebutake jenengane bucai. Le nyebutke jenengane bocahe nganggo deg-deganing ati. Nate ngalami napa mboten, Bu? Wis tau jatuh cinta mboten? Aja meneh kok weruh bocahe, weruh omahe wis tratapan atine. Nggih napa mboten? Aja meneh kok weruh omahe, weruh pemeyane wis deg-degan atine. Oke katok kombor sing dinggo kakang mau. Malah ana sing kebangetan Pak Kiai kula niku semerepiti emon pun deg-degan atine wae dan nek niku asmara. Endi kapan tekan asmara ndono wong tuane kudu nliti sapa calon mantune. Didelok bobot bebet lan bibite, didelok ing dalam akidah lan agamane. Kira-kira calon mantune ki gelem salat apa ora? Kira-kira calon mantune ki gelem tahlilan apa? Kira-kira calon mantune ki gelem nyadran apa ora? Soale zaman saiki, Pak, MUI Majelis Ulama Indonesia merilis ada 300 aliran sesat sing bermunculan di Indonesia. No 300, Pak. Jenengane warna-warna, ana sing saru barang. Nang Kediri ana wong gawe aliran sesat jenengane Sumo Bawuk. Ini aja diwalik, nek diwalik dadi bawuke Mbah Sumo saru. Nang daerah Solo ana wong gawe aliran sesat jenengane Darmo Gandu. Nang daerah Sragen salat lanang karo wedok kumpul dadi siji nalika salat kabeh do wudoh. Saiki meneh ana Islam watu telu salate gurping telu. Nang daerah Malang salat dengan dua bahasa. Nang daerah Bekasi ana wong wedok ngaku dadi malaikat Jibril jenengane Lia Eden. Krana ngaku dadi malaikat Jibril terus dicekal polisi lan disidang. Nalika disidang piyambake masuk angin, gek iki ana malaikat Jibril kok masuk. Masya Allah. Nang daerah Bogor ana wong lanang ngaku dadi nabi terakhir jenenge Ahmad Musaddiq. Krono ngaku dadi nabi akhirnya dicekal polisi lepok ke nang penjara. Nalika nang penjara piyambake stres, ana nabi kok kaya ngopo umate likentir niku ya Allah. Mula nen kapan kula jenengan pengin slamet, ayo donderek para alim ulama, derek para kiai ingkang tergabung wonten jamiah jenenge Jamiah Nahdlatul
lama. Bapak-bapak ngopeni NO-ne, ibu-ibu nderek nanggone muslimat sing nom-nom melu fatayat, pemudane nderek Ansor Banser, putra kula jenengan nderek kenang Ibnu IPB NU, insyaallah bakal selamat dunia tekaning akhirat. Amin Allahumma amin. Tembang saklajengipun jenenge tembang gambuh. Gambuh maksude kumpul lanang karo wedok dadi siji. Nalika kumpul nanggone ikatan pernikahan, rasa tresno gek gedhe-gedhene, mara tuwa gek saking gematine kok nginep nang jambon mriki rada kawanen tangine. Makne mara tuwa rek nyaponi kesron dilokke karo bapakne biangmu, aja seru-seru li nyaponi ndak mribeni. Makne mara tuwa protes, Pak, wis awan mangsane tangi, malah bapakne ngomong aja kaya ngono biangmu, mesake wong cah loro ke mambengi do nyambut gawe. Nganten anyar. Ning aja kesenengan dadi nganten anyar, soale erek menangi tembang saklajengipun, tembang mau diarani tembang dandang gula. Dandang kue pahit, gula kue bebrayan rumah tangga mesti erek ngalami pahit lan legi. Endi kapan tekan legi bareng-bareng disyukuri, kapan tekan pahit bareng-bareng disabari. Kadang wong wedok sing ora patek sabar, sing lanang gek ketlenyek li nyambut gawe wingi, kala-kala mbakon ora bathi akeh utangi, kala-kala meneh urusane dodolan kopi ora bathi malah saya ketlenyek ekonomine. Ganti profesi nang bank BCA, bangunan bagian campur aduh, gawa duit sithik diulungke bojone, ora maturno malah dipetentengi karo nuding-nuding gelopakne dadi bojone sampean. Biyen nyong rek dilamar karo pegawe negeri, trimo ngeboti sampean, mesan dadi bojone sampean kok anane jeki rekoso ming jedodat jedodot. Wong wedok sing ngeten iki teng jambon onten apa mboten, Pak? Oh kada. Sing lanang ya kudu tambah sabar. Pripun kesabarane wong lanang dicontohaken kalian Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi kondur saking salat duha, kira-kira cara jam ya jam 11 ngendika dhateng garwane, "Ya Humaira, garwaku sing pipine abang." Kanjeng Nabi nek nimbali garwane mesra, "Ya Humaira, nek wong jambon mriki nek nimbali garwane pripun, Pak?" Nganten anyar ngono ya muni dik, nek nganten sing wedok li nimbali muni mas. Begitu duwe anak ilang le muni dik dadi makne, ilang le muni mas dadi bapak. Keporo sing wedok saya suwe saya nglomprot, gelem pupuran kapan rek mangkat pengah, gelem lipstikan celaan kapan rek mangkat kun, kok paham tenan ya, gelem nganggo pakaian setrikan parfuman nek rek tindakan, ning basan nang jero omah sing je rambut ting kesawul ora tau jung mriki onten napa mboten, Pak? Oh kathah. Dastere wis 10 tahun kepungkur, wis merampang tur ngepir sisan, nek gendodok persis kaya truwelu. Luweh parah meneh kadang-kadang kotange wis sambungan. Akhire bapak nile nyeluki ora muni dik, le nyeluki ora muni makne, keporo le nyeluki malah muni biya. Panjen kaya ngono bentuke kok ya. Sing wedok nek dongke emosi, lali ora muni mas, lali ora muni bapak nih, malah lenyul imuni lanangan nih. Anak e bali sekolah kayak kelas TK, lingak lingu ora ora bapak nih takon karo mak nih, "Mak, lanangan nang di kok raket tak? Padake lanangan nopo?"
Wedus wae. Iki lho Kanjeng Nabi nimbali karwane ya Humairah karwaku sing pipine abang. Tes pundi Kanjeng Nabi? Dina iki sampean masak apa ya diajeng? Dingapunten Kanjeng Nabi, kula kok mboten masak. Lah kowe ngliwet ora ya diajeng? Dingapunten Kanjeng Nabi, kula kok nggih mboten ngliwet. Kanjeng Nabi lajeng ngendika, "Alhamdulillah Aisyah, nek ngono aku tak nerusake poso." Niku sinten? Kanjeng Nabi. Jajal nek wong jambon bali nyambut gawe takon karo sing wedok, "Biangmu masak apa?" "Di ngapura Pak ora masak." "Lah kowe ngliwet ora biangmu?" "Di ngapura Pak ora ngliwet." "Alhamdulillah biangmu tak neruske poso." "Onten napa mboten?" "Kok wani jawab kaya ngono, kira-kira pawone pripun?" "Oh tendang mboten." "Endi kapan tekan dandang kula, suami istri kudu seneng rebutan salah." Kapan seneng rebutan salah, mesti erek ketemu bener. Ning kapan rebutan bener dewi, malah erek ketemu salah. Sing pun ibu-ibu rebutan salah apa rebutan bener bu? Bapak-bapak rebutan salah apa rebutan bener pak? Walah. Nek rebutane bener erek ketemu salah, ning kapan rebutan salah dewi mesti erek ketemu bener. Dadi keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah. Amin Allahumma amin. Tasih betah niki? Sekecakaken kula tak wangsul ameh maghrib barang. Sak lajengipun tembange jenane tembang ya kuwi tembang durma. Apa maknane durma? Maknane durma ya kuwi berderma, beramal. Endi kapan awak dhewe dikai umur sing panjang, gunakno umure gawe ngibadah. Endi kapan awak dhewe dikai usia muda, gunakno usia mudane gawe belajar, gawe ngaji, gawe mondok, gawe sekolah. Endi kapan dikai rezeki, gunakno rezeki gawe daftar kaji, gawe sedekah jari, termasuk nglebokke kotak koin. En penampi kotak koin apa dereng bu? Oh lebokno. Gawe apa? Empat pilar. Siji gawe pendidikan, loro gawe kesehatan, telune gawe sosial ekonomi, sing nomor papate digawe bencana. 70% balik ke nang ranting, sing 20% paring ke ting gemawang MBC, sing 10% gawe PCNU. Pengurus cabang gawe apa? Gawe tuku ambulan. Kapan ana wong loro, wong sedo sak tlatah Temanggung, biaya ngeterke gratis, dijikuk ke seko koin en alhamdulillah. Krono gratis kira-kira ana wong jambon sing pengen icip pertama kali? Oh tak rani pengen. Termasuk endi kapan ana kesempatan sosialisasi, kudu gelem bermasyarakat apik karo tangga tepa. Kenging napa tangga merga tangga ya gotong ya nyangga, ya gotong ya ngreng. Ana musibah ora mungkin wong adoh sing dijaluki tulung, ning ana musibah mesti tangga teparone. Mula nen karo tangga sing disawang apike, aja sok nyawang alane. Tanggane ling gawe apik ping swidak, wingi lara diterke nang rumah sakit. Nalika gawe omah direwangi, nalika mantu ya do sinoman, tanggane kene dodolan, ngerti hasile gawe mangan, hasile gawe nyekolahke anak, hasil dodolane digawe kondangan gawe layat. Ning awak dhewe nek dong duwe duit, tukune nang mall-mall, tukune nang Alfa, tukune nang Indo, nek dong duwe. Begitu orang duwe duit, gek kelingan warungi tonggo, wae ora tuku ning. Kok wasis wong kene? Ayo larang sithik, ora popo mbateni tong.
lakone, hidup-hidup bantu uripe tonggo. Ojo sok panas-panasan, ojo sok iri, ojo sok dreng. Sing wis ya wis, wingi ana 01, wingi ana 02. Saiki wis ora ana 01, ora ana 02, karek 0e. Wis ayo mangsane bali rukun meneh, kompak meneh, gotong royong meneh, kerja sama meneh, bersatu meneh. Ojo panas-panasan, ojo iri, ojo dreng. Kadang-kadang karo tanggane iri, tanggane koni tuku VCD, panas atine ganti tuku TV. Tanggane kene kok tuku sepeda motor, gage mangkat nang dealer tuku mobil senajan to kredit. Tanggane kene kok pasang parabola, mangkat nang warung tuku paramek. Saking napane bu mumete ora bakal ram. Nek awak dhewe prisa kluwung, ngerti kluwung Pak? Napa? Pelangi. Ora mungkin pelangi kuwe nang dhuwure sirahe awak dhewe. Kapan ana pelangi mesti nang dhuwure sirahe wong liya. Kula nyawang Pak Kewarsito dhuwure ana pelangine. Piyambake nyawang kula dhuwure ya ana napa? Pelangi. Masing-masing diri kita wis don duwe kluwung, masing-masing diri kita wis don duwe pelangi, ora usah pengin karo kluwunge wong. Apa yang kita miliki kita syukuri, kanthi syukur Allah ngendika la ing syakartum la azidannakum. Endi kapan awak dhewe syukur, Allah erek nambahi nikmat. Mugi-mugi awak dhewe ditambahi nikmati karo Gusti Allah. Amin Allahumma. Jane jono tembang meneh jenengane tembang napa pangkur, ijo ana meneh tembange megat teruh, ijo ana tembange tembang pucung. Ning krana wis sore pun akeh sithik disu kuri dikei sithik le ngaji ya kudu napa syukur. Saged syukur napa mboten? Nggih, pun semanten mawon. Kira-kira syukur napa mboten niki? Nggih, dikei ana LPG disyukuri, putra akeh disyukuri, insyaallah kanthi syukur Allah arek nambahi nikmat dhateng kula panjenengan sedaya. Amin Allahumma. Derek dunga akan mugi-mugi LPG menika dados LPG ingkang barokah. Mugi-mugi panjenengan kang rawuh dipun paringi barokah umuripun, barokah rezekinipun, barokah putra wayahipun, dipun paringi selamat donya lan akhiratipun. Ala hadhihi niyyah min niyatin shalihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim radhiyallahu tabaarakta 'an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yu'afi ni'ama wa yukafi'u mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali sulthanik. Allahumma shalli 'ala sayidina Muhammadin nuril anwar siril asrar wa tiryakil aghyar miftahi babil yasar sayidina Muhammadin al mukhtar wa alihi al azhar wa sahabil ahyar adadani amillah ya ifdali. Allahumma barik lana fi umrina, barik lana fi ilmina, barik lana fi rizqina, barik lana fi dhurriyyatina. Allahumma ij'alna min auladina wa ahli baitina wa talamidatina santalamidati albiki radhatur rahmah. Ya Allah, min ahli al ilmi wa ahli al amal wa ahli al khair wa ahli al
Quran, wa alil ibadah, wa alil salawat, wa alil sadaqah, wa alil jihad, wa alil sunnati wal jamaah, wa la taj'anna wa iyyahu min alil syarri, innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana innaka jami'un nasi liyaumil la riba fi, innallaha la yukhliful mi'ad. Ya jami'an nas, isma' baina albiki radatul rahmah, ya Allah, baina nas. Ya jami'an nas, isma' baina albiki radatul rahmah, wa baina nas. Isma' baina albiki radatul rahmah, wa baina nas, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al, ya Allah, albiki radatul rahmah, ya Allah, ma'muran, ya Allah, ma'muran bin nur, ma'muran bil ilmi, ma'muran bit taqwa, ma'muran bi kasrati talamid, birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Mekaten kirang solang kunyun pangabudan akhlul qawli, wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.